warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Ibas Family. Alhamdulillahirrahmanirrahim, kita berjumpa pada video ke-62 dalam keadaan sehat jasmani, rohani, sosial, dan semoga kita selalu beruntung. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Nah, baiklah untuk video ke-62, yuk belajar bareng Bahasa Jawa kelas 6 SD, teks persuasi. Let's go! Teks persuasi. Teks persuasi yaiku karangan sing isine ngajak utawa narik kawigatene, mangaribawani lan nyakinake sing maca. Nah, wujude teks persuasi iku siji, gancaran. Loro, isine bisa ngajak-ajak. Telu, ngelingake. Papat, mamerake. 5. Nawakake. Salam hebat, berbagi dan bermanfaat. Ciri-ciri teks persuasi wonten gangsal nggih. Kaping siji, onone bujukan, pengaruh utawa himbauan marang sing maca. Kaping kalih, paragraf kasusun dening ukara. Ukara utawa kalimat nggih. Kinantenan alasan kang kuat saka data lan fakta. Kaping telu, isine paragraf digunakake kanggo nyakinake sing maca. Kaping papat, ake-ake migunakake ajaan, ayo, monggo, lakonono, lan liyane-liyane nggih. Kaping gangsal, biasane ngindari konflik. Selanjutnya, punika tuladane utawi contone nggih teks persuasi. Judule irah-irahane nggih niku ngopeni banyu sumber panguripan. Banyu mujudake sumber panguripan. Makhluk sing urip ora bakal bisa urip tanpa banyu. Banyu sing dibutuhake banyu sing resik. Banyu kang bebas polusi. Nyatane ing jaman saiki angel banget golek banyu sing resik bebas polusi. Tuk banyu lan kali wis akeh sing asat amargi wit-witan sing nandon banyu wis entek ditegori. Ditegori alias diketoki nggih. Banyu kali yo wis kenek polusi amarga kanggo buangan uwuh lan limbah pomahan uga limbah pabrik. Banyu kali kang kebak uwuh lan limbah mili menyang segara. Mulane segara dadi reget utawa tercemar. Supaya ora kekurangan banyu resik, ayo padha ngopeni sumber banyu kanthi nandur wit-witan sakiwa tengene sumber. Aja buang sampah lan limbah menyang kali. Mula saka iku ayo bebarengan gumregah ngopeni banyu minangka sumber panguripan. Bau sastra nggih, bau sastra amus kecik nggih. Tuk iku padha karo sumber. Ditegori padha karo diketoki. Uwuh iku padha larahan. Pemahan tegese omah-omahe warga. Gumregah tegese enggal tumandang. Demikian tadi Bahasa Jawa kelas 6 SD membahas tentang belajar bareng teks persuasi. Semoga bermanfaat. Monggo silahkan di-share ke sobat-sobat hebat lainnya. Salam hebat, berbagi dan bermanfaat. Monggo diklik subscribe sampai loncengnya berbunyi. Matur suwun, matur thank you. Sampai jumpa lagi di video ke-63. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.